Rek, tarif yono oma ready unit siap pindahan. Iki lokasinya real Surabaya rek yo, tepatnya ndek Tambak Sari. Belakangnya Gelora 10 November biyen niku rek yo. Soalnya Gelora saiki pindah nang Surabaya Barat yo. Nah, iki unit ready langsung nggo koper tok rene. Iki regane murah pol rek yo. Surate wis SHM. Ukurane 3x7, regane 250 juta rek yo. Lah ono loro iki rek yo. Wis ready karo yo, iku sih on progress rek yo. Lah wis langsung masuk ae rek yo. Iki kamare ono situ rek yo. Tapi ndukur iku wis ono dek-dekane, keistimewaane rek yo. Misale sampean cara ngono sampean duwe rezeki karek nerus notok rek yo. Enak wis tak dek full dek wis ono tanggae wisan. Lah iki wis oleh free pager kena dibuka karo ditutup rek yo. Lah terus saiki ndek kene iki ya wis ana terasan kena ge nyantai-nyantai lek isu karo rokokan kayak enggak duwe dosa. Pintune wis kuku tarung. Lah gak lali rek yo. Kusene kayu raya prasmanan yo. Nah, terus nang kene iki ana ruang keluarga rek yo. Super gede rek yo. Lumayan lah kena gawe ngundang-undang wong 7, wong 5 biasa kan sak RT iki enggak rek Surabaya soalnya rek. Lah iki saiki ndek kene rek yo. Kamar satu-satunya rek yo. Lah kene gawe investasi ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku rek yo. Lho, wis tak plafon tenang ae. Lah terus saiki ndek kene rek yo. Iki dapure rek yo. Dapure wis ngel kene nggone wastafele, engko nang kene nggone kompore rek yo. Terus nang kene iki kamar mandi rek yo. Kamar mandi iki cara ngono kene badus wong 20 tok rek. Klosete nggih, kloset jongkok rek yo. Nang kene wis tak ekran lho, free shower. Lah terus keistimewaane maneh iki wis ana tanggae rek yo. Lah free tangga. Soalnya ndukur iki wis deg-degan rek. Misale sampean duwe rezeki ngono wis karek nerusno dhewe rek yo. Wis ngono ae be sampean minat utawa pengen takon-takon seputar rumah Surabaya mulai dari utara sampai menganti Gresik bisa langsung japri via WA rek yo. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Wis gak usah izin, gak usah sungkan, langsung WA wae. Pokoknya aku gak turu tak bales rek yo. Ngono ae ro info teko aku. Oke, assalamualaikum, bye.